Pak, kudu aswaja, Pak. NU Jadi ya. ngakune ahlu sunnah. Lah iya. Lha iki padahal intine ke pribadi untuk ke organisasi. Lah iya kuwi. Organisasine sing ahlu sunnah. Heeh. Repot. Wonge gak. Enggak. Ki ahli Gusti jane, mung sithik-sithik ngono. Nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bima tatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaniyata asyarata lan utawi maqala ingkang kaping 12 niku kila dipun ngendikaaken apa lafat auhallahu ila akhirih. Auha sampun paring wahyu Allah sapa Gusti Allah taala halimahul Allah ila nabiyin teng salah setunggalipun nabi minal anbiya saking para nabi dipun terangaken malih nabine mimbani Israil saking Bani Israil. Jelas ora ero iki. Jelas ora ero. Wis pokoke nabi. Kok ero iki nabi. Heeh. Masalah iki wahyu. Iya. Terus sapa empu? Cerita sapa iki? Lho lah iya. Kila lho Mas Gareng. Wis konon ngono ae wis. Alaihi musallam iku tetep ing atase Kanjeng nabi-nabi niku assalamu tawi keselamatan. Wa qala lan ngendika sapa Allah jalla wa azza si diwali. Wis kan azza wa jalla. Ha ngendikane nabi ngendikane Gusti Allah niku sumtu ka'anil batili. Sumtu kau utawi menengi sira anil batili saking perkara kang batil. Wa huwa lan utawi perkara batil ma inggih menika perkara layu fitu kang boten aweh faedah apa masai'an ing suci-suci. Satu yang gak nek gunane. Li nang ingsun jare Gusti Allah, ai li ajri krana ingsun. Maksude awakmu meneng sangka barang batil mergo ingsun iku saumun diarani poso. Iya Mas. Iya. Ai maksude sawabu utawi ganjarane menengmu iku kasawabi saumi kaya dene ganjarane poso. Wa hifzuka lan utawi njogone sira al jawariha ing pira-pira anggota badan ai al awamila pira-pira anggota kang kerja kaliyan kaya dene asta kalih warijlaini lan sikil loro njogone niku anil maharimi saking perkara-perkara kang haram li krana ingsun iku salatun padha karo salat ai maksude ajru utawi ganjarane hifdzukal jawarih niku ka ajri salati kaya dene ganjarane salat wa iya sukalan utawi putus asane sira. Oh, putus asa apik nek ngene. Aku makane langsung luas ya. Apa? Apa? Luas. Sing ndi? Iya, Suk. Tai asu kuwi lho, Mas. Ya iya. Kok ngono ku malah luas. Ngeluas. Luas. Apa luas iki? Mbah lha ngomong apa? Putus asa. Yo, kok aduh men ya. Kok luas sih piye? Aku bingung. Iku putus asa iya sih, Mas. Ae maksude qad utamaika. Medhot rasa tomakmu anil khalqi saking makhluk. Lah li mergo ingsun iku sedekahun padha karo sedekah. Niku kudune anu nek nang wong gak oleh nemen-nemen percaya. Kudu putus asa memang, kudu kecewa. Nang Gusti Allah mboten. Ana Gusti Allah nggih kecewa, ya wonge berarti. Ae maksude thawabu ganjarane iyas niku ka thawabis sedekah kaya jene ganjarane sedekah. Titik. Wakafuka pira wis? Sumtuka, hifdzuka, yasuka, wakafuka. Papat. Wakafuka lan utawi nyegahi sira al adza ing piloro ya Mas.
sesuatu yang menyakitkan. Maksudnya wusulul makruh. Oh, iki tafsiran endi? Usuli berarti Mas. Kafuka usulal sing al nyegai sira saking wusulal makruh itu tuke perkara kang ora den senengi. Anil muslimin saking wong muslim. Kaya dene anu iku lah. Apa lek ngarani? Ana paku-paku ning dalan diduri-duri dihindarkan. Ana banyu gak milih banter di teh dihindarkan. Ngono kuwi. Likrana ingsun aili ajli krana ingsun jihadun lho. Padha karo jihad. Maksudnya sawabu tapi ganjarane kafukal adza niku kasawabil jihad kaya dene ganjarane jihad ngoten. Nutup bolongan ning dalan ning gara kecelakaan kayak semen ngoten niku masuk Islam banget nih. Pun niku mawon wal maqalatu tsalitsata asyarata wallahu alam bisawab siril Fatihah. Nang ngene lho dididik. Rabbana alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ya kana mutu ben walab dolin amin. Dadi gak sampai dibisoi tekek